Para pamirsa ingkang kinasih, kawula Yusuf Aji Nugroho saking GKJ Ebenezer Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Kemis Pon Surya kaping 17 November taun 2000 selangkung. Kaserat dening Bapa Pendhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho saking kitab Daniel 9 ayat gang 11 dumugi 19, kitab Jabur 1:21, serat Yakobus sekawan ayat 1 dumugi 11, pamaosing kitab suci saking serat Yakobus sekawan ayat 6b kanthi jejer andhap asor. Serat Yakobus sekawan ayat 6b mekaten suraosipun. Marga saka iku panjenengane ngandika, Gusti Allah nglawan wong kang kumalungkung, nanging maringi sih rahmat marang wong kang andhap asor. Para pamirsa ingkang kinasih, wonten 3 perkawis ingkang saged ndadosaken kita menika gumunggung. Ingkang sepindhah inggih menika bondo. Tiyang ingkang sugih bondo kedah waspada supados mboten kapilut ing panggoda satemah gumunggung. Ingkang kaping kalih inggih menika kapinteran. Tiyang ingkang wasis kedah waspada supados sampun ngantos gadhahi tumindak kumalungkung. Ingkang kaping 3 inggih menika andum pitulungan. Andum pitulungan menika pancen sae, nanging kita sami ugi kedah waspada supados mboten sampun ngantos ketaman raos kumalungkung. Lumantar Rasul Yakobus, Gusti Allah ngemutaken umat supados sampun ngantos nggadahi watak gumunggung. Awit Gusti Allah mboten karenan dumateng tiyang ingkang nggadahi watak menika. Tiyang ingkang kumalungkung rumaos bilih namung piyambakipun ingkang anja, wondene tiyang sanes boten. Dangu-dangu piyambakipun rumaos boten betahaken Gusti. Kosok wangsulipun Gusti Allah ngersakaken supados kita sami nggadahi watak andhap asor. Tiyang ingkang andhap asor menika ngakeni bilih saben tiyang nggadahi kaluwihan saha kekiranganipun piyambak-piyambak. Tiyang ingkang andhap asor ngrumaosi kasekenganipun wonten ing ngarsanipun Gusti. Tiyang ingkang andhap asor rumaos mbetahaken Gusti lan gumantung sawetahipun dumateng Gusti. Sumangga kita sami nitri preksa manah saha gesang kita. Menapa kita asring kagodha dados kumalungkung? Menapa kita saged ikhlas ngraosaken raos gengsi? Kita satemah ing manah kita mijil raos andhap asor. Sumangga weninging ratri kita sami ndedonga, Duh Allah Sang Roh Suci nyuwun manah ingkang andhap asor. Amin. Pengaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita manunggal ing pandonga ingkang kawula dherekaken. Duh Yewah Pangeran Allah kawula ingkang langgeng saha mulya, mugi paduka ingkang tansah mulang gesang kawula saged nglampahi gesang ingkang andhap asor. Tinebihna kawula sami saking gesang ingkang kumalungkung, kanthi punika nglampahi gesang mitedah karsa paduka. Pandonga menika kawula aturaken wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Wasana cekap semanten renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ dinten menika. Ngantos pinanggih ing program saklajengipun. Sampun kesupen Bapak Ibu, kula aturi like,
saha subscribe. Sumangga renungan Sabtu Widar menika panjenengan kintunaken dhateng sederek sanesipun. Gusti Yesus mberkahi. Matur nuwun.